panalinganira lumajaring latri cinandak risang astaja meno linenggak kapisanan kiyo jangga tinikas mastaka pinuncang mumbul ngelingono duk patine sang gajah esti tomo hei jagat Dewa Bathara Paman Durna kula nggih rumas kula anggen kula cukla-cukli nderek ngersanipun Paman Durna kok dawahipun suwa sanget lho kok menggali jiwa sababipun menapa ing pengangkah kula menika kepengin dados senopati yen sampun dumugi Titiwanti Brantayuda kula kabanjelna wonten Suramadiloga ngadepaken mengsah Ngastina inggih para kadang Pandhawa. Mangsaipun para kadang Kurawa kula inggih badhe temandang nyirnakaken. Awit akhir tembe wingkingipun kula wonten ing badhe kagayuh yen wonten kadadosan siraning para satriya Pandhawa kula kepengin dipun ladosi wanita inggih saged nurunaken wiji ratu inggih pun Wara Sembadra. Rikala wonten tinggil binaturkana kok malah sanes ingkang dipun rembat. Oh, bab menika panjen kedahipun ampun ngantos lajeng ketingal sanget. Kula damel mbaka sithik. Caranipun menika mangke nek wis Sengkuni nundung karo Udawa, megatke karo Udawa, medine banjur ana kedadean kleru. Upama ta Sengkuni menika manunggal karo Udawa, Sengkuni ya dipateni, Udawa ya dipateni. Yen Sengkuni ora nunggal karo Udawa ya Sengkuni gelem mateni Udawa, cilik nundung karo dheweke. Lungane Udawa, gedhe matine Udawa sing ora trima Bathara Kresna. Lho, rak wonten gandhengipun ta menika? Yen Kresna ora trima mesti bakal ngluruk teng negara Ngastina. Mongko ora wurung ya karo Pandhawa. Napa mboten terus Brantayuda dadakan? Pandhawa maju Puntadewa Werkudara Janaka Nekuradewa pateni tek rampung nyawane. Yuk putra-putra ada dibelai klekeh ilang. Karak terus putri-putri Ngamarta rada kabeh. Mangke Sembadra panjenengan Lalasapi menika keng rayi. Kadang kula Yayi Prabu Dewa Pratala menika. Nggih, lah mangke Sri Kanji kula. Long. Apa? Iki nggo calone arep andum putri. Aku kedaftar ora? Kedaftar ning karo wong edan. Ya mung agek rek-rekane Pendhita Durna kae kok. Sing lanang isih meger-meger kok sing wedok kidum. Carane lah ngono ku mau Pandhawa do dipateni mengko nek wis entik-entikan randane terus didum-dumke ra. Durna kae njaluk sapa kae engko? Sri Kandi. Mulane kok sak-sakane kok kolonyet. Jebul tua-tua ya sing bagus. Ngarang ya isih pendhita nom-noman kok anggepe kae. Ah iya. Kae nek nyandang kaya pemuda. Oh. Kacoke dawa ora tau dienggo ta. Adinggo sok bodho. Rupa-rupa wae kowe. Ana wong Durna kok ngenteni badan. Ning tenan kok. Langka lho golek pendhita saka ngono kuwi angel. Dasare pendhita ampuh, ngelmune ya lumayan, tur ya suci. Sucine awak le suci iki wit lair glegak tekan dadi wong tuwa ora tau ngepok putri iki jenenge isih suci ngono. Aku anak-anak Asatama kae mbiyen ra karo jaran. Ora kok. Ora.
kodrating dewa merga Durna nitih jaran ana Jimantara ki suwe mbiyen-mbiyen iki nek nim duwe minat arep bojo ora. Ning merga saka ngantuk njuk jarane le mabur mumbul keplorot. Nah ya ora ya pancen mlorot. Lah malah ngajake wong plorotan. Penyakit ora urus. Sejarah kok ngono kok duduh-duduhke. Ini ya karang ya mlebu sejarah kok ya mbah sampean. Yen ngaten kula pasrah kersanipun Paman Durna nggih mawon. Kula sumanggaken panjenengan kula pitados ngombyogi Kurawa ngawat-awati saking katebian. Yayi Dewa Pratara wonten andhawuh. Wadya bolo kabeh didhawuhi siaga tata-tata dhateng srika ora. Monggo kula dherekaken, Mas. Dina iki ilanging Udawa bisa kelakon ana kedadian perang gedhe tumpes wong Amarta.